Wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. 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 Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Bu saka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditutut. Ditututke mana? Aduh. Aduh. Piye to? Malah bengok-bengok. Samiran
Wonten apa melih? Kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayi pun sengguni. Ngaten nggih, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku. Nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangkiri to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis saguh gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang gone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Karti Sampeka. Karti Sampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing teng wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati benggane anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kalih Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangiriyen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mengke nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong men kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggali anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok seneng ora jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris seneng ora jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pun Kurawa diklompokke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep materi Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang mundi papan mesti gawe bentak sirah dadi gejegan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh, nggih nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Pun ngoten mawon kula tak budal sik nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendhak ketinggalan cerita. Oh, nggih nggih ngatos-atos Kakang Perban. Nyuwun pamit Dipati ngatos-atos penembantu. Bala Pandhawa yuk gumulung
mangung sireng sata Kurawa kambah ongke surukatite Barut layut sagung mroratu bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa. Enten apa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang Kurawa melih. Enten apa? Kula Dursasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarma nyadong dawuh. Man. Kula pun citraksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya, badhe putra-putri wegati cumadhong dawuh. Nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampeyan? Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Ego partikel no? Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ngono. Kuwi kados siul. Kowe kon ngoyak Werkudara, terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyanga, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile, kok malah doting pendonong. Wani ora? Apa ya mang takoni mang opahi pinten miliar menungsa niki men ora gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih mboten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet keslametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesesak niki rasa golek Werkudara ning goleki Durna kepruke ndase. Ose citraksi sabar. Wong ra mutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ra ndek gawean kok kon mateni karo Werkudara. Man, piye? Kok Kurawa sementen iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kon koyak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap-tapan. Benyel ngendikane Citlaksi man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampeyan pate ya lumangsa kula lan ide. Blas ora tau iso mikil. Wis sampe apik kula ora melu perkara niki kok malah sampeyan welna-welna macem-macem gawe kasangsaning anak-anak sampeyan Kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sak kepenake dhewe ora. Aku kandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok Le. Citlaksi nggawa plinteng ora? Cengkune ak plintenge kok.
Wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran. Sing do wani mangkatut sing ora wani mulya. Akene iki wis dadi satriyaning plaja, wis dadi pangelan pati, disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhen. Ngene iki lak lepur kabeh nggih, Mas. Lah iya. Oh, pati sengkune wani iblis tenan. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa, pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono. Mirah ingsun priyaten waspagung mijil tuhu dahatan tanpa karya senggang rinemekan Gusti Gelung rinu sak sekarnya kersanipun kados pundi dene ingkang rayi tumunten dipun gendhong medal Jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kelingan ora duk nalika kowe nangis gondheli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kang aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara. Apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara. Kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati. Kowe Kresna kakangku bareng kakangku Nakula Sdewa. Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta. Ning nalika semono nggon ora percaya karo Durna bapakku. Kawusanane piye? Sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra maning suci. Tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keta katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gecul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku. Mula kowe tak jak supaya metu saka kedaton wigatine ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakake. Kok menawa kanthi srana patine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta. Kakang Mas. Nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentala dhateng pun Bagong ora mentala sebab apa? Apa abot Bagong tinimbangane Drupadi? Mula wektu dina iki ora sandadakaken gunung tanpa guna. Ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki. Yen Bagong ora gelem dadi tumbal, aku sing bakal mateni Bagong. Werkudara mandheg le.
Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku mrepegi papanku nggonku sak jagung karo Janaka. Kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan. Wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur. Apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati. Ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa. Niatku mung ketemu karo Durna bapakku. Ora sandhakaken gunem tanpa guna. Ayo. Kowe tak bondo tak krincung sing ora leboke Pakunjaran. Ora tak nepangan kowe mati garing ning jero Pakunjaran. Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa. Ora sandadak nglakoni perang gedhe Bratayuda, Pandhawa mutar moko siji. Wah, wong geram jaluk dideplok ndase. Baju rene yen pengen jajal karo Werkudara, wah tebat dadamu ngene marganing patimu. Singalena prapting lalis Kakang Dursasana. Kesleo ini. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men ora. Aduh mati aku majlek neng dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ora iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modar tenan aku. Wah! Aduh! Ayo! Wah! Wah! Waduh!
sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudorangsang jebul dadamu. Iki ora wancine cagilan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Leleno pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonanmu terus aku foya-foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo nang kene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Maju sejangkah. Tinjung akhirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, Wal. Dian. Wah, kena. Aduh, waduh. Pitil meneh.
Lah wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Aduh, man. Aduh. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Bu saka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditutut. Ditututke man. Aduh. Aduh. Piye to? Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang dudut dicidoni sik. Alon. Iki ya alon-alon. Ora bengak-bengok engko ndak malah krungu Janaka. Aduh. Mama. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentol ae. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Menang tak dudutke. Nggih. Menduduh. Aduh. Ngampet sik. Diambet supaya aja nganti lara. Heeh. Aduh Janaka keparajan aduh. Malah anak-anake. Iki patih ditotok. Sampeyan kurang ajar kok. Lolore. Nek kowe ora cerewet, iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wah, ya kaya ngene kok ya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Wis gek mlayu nang nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar kowe. Aduh, bapak penemban kula nyuwun senjata pitulung penemban. Kang Mas Jlamprong menapa inggih paduka badhe tumunten bidal ngupadi kalian Bagong wis dadi anteping tekadku tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes merga ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Waradrawati alwung aku nyawang Bagong dadi Banten ora dadi ngopo Kakang Mas, wah, nek kowe ora mentolo kowe balya, nek kowe wani ayo melu aku.